Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya golek iwak iki. Golek iwak pinggir sawah. Ning gunung apa kae etan ya? Gunung Kembang Munggah iki. Pemandangan iki enak iki. Sing omahe kota-kota lek didhei pemandangan iki seneng, Pak. Aja lali ya like, komen, subscribe. Suyono official, official. Ya. Channele wong Jawa Ranjawani. Nang kidul JLS. Parine wis ijo-ijo ya. Wis anu wis metu kembangnya tapi urung orang munggah anu apa jene? Sik madet ngono lho. Pemancingan. Kon iki dipancing mestine iwak ya ono. Biasanya betik. Iwak. Anu betik iki lek pomene pas kemarau air agak asat nembuti klepak-klepak dhewe. Ora mati. Iwak. Iwak gedhe molah dhewe.